Iya. Jadi kalau orang ngomong sama saya, "Aku gak iso mikir, aku goblok," itu saya sangat tidak setuju. Jangan dikeluarkan kata-kata yang di alam bawah sadar sampean. Yakinkan ke dalam diri sampean, "Aku bisa ngadepin ini," gitu. Iya, Kok. Aku bisa. Terus tak coba ngomong ke Gusti Mas Gusti Allah ada di saat orang-orang berkesusahan. Tapi nek Gusti Allah iso WA mbek sampean, "Lho, wong kowe ngutang ora mbok pikir. Saiki wae nyaur kowe njaluk donga nang aku." Ya, nek Gusti Allah versi aku lho ya. Tapi kan Gusti Allah versine Gusti Allah, yo tak sepuroni, tak wehi dalan, telepono Sandro. Kan kayak gitu kan bisa jadi. Bisa dipahami nggak? Iya. Iya, guyu, Terima kasih, guyu aku. Yo gak apa-apa. Wis ta lah. Nah, ngono ojo Pikiran sampai ruwet, apa neplok ae sampai ya Allah.